Awas, hati-hati cah bagus. Go, iko, aku, das, jos, yuk, jos. Rock. Selalu, yuk. Was, ya, was, yuk. Selalu, yuk. Was, hati-hati. Yuk ya, yuk ya. Jos, was. Selalu, yuk ya, hop, hop. Was, yuk. Yuk, jos, was, yuk, jos, was, selalu, yuk ya, yuk ya, yuk ya, jos, selalu, yuk ya, hati-hati, yo cak bagus, selalu.
Pilih. Hau. Ya. Hau. As. Ya. Oh ya. Onggo Taruno. Ninggal Pragosnan. Moga Mbak Pelin paring lenipur dumateng kadang Sutresno Jaya. Aku
matur sepanuwun dhumateng Sagung Kadang Sutresno Budaya putra putri Angga Taruna ingkang sampun gelar wontenipun tari jadil season ingkang kaping sepindhah. Menika wonten Pitakawara nggih, pambyawara ingkang saking panjenenganipun Bapa Dasar ingkang alamatipun wonten sakidulipun SMP Ngadirojo. Bilih jaranan Angga Taruna badhe kaboyong wonten dalipun Bapa Dasar ingkang pidalem wonten sakidulipun SMP Ngadirojo benjang Agustus tanggalipun gangsal wulanipun Agustus. Pramila dumateng para sutresna budaya monggo paring panjurung donga anggenipun Bapa Dasar hanggadai hajat tasakuran amiwaha suta mahargya siwi kang putra. Pilih sami kang dahat kinurmatan bilih wonten ing acara menika dipun sengguyung kalian Ade Pamat ugi Toko Bangunan Amin Makmur Riah Hitan Pak Winarno wonten Suru Sepat Santani Jaya Ririn Barkeri ugi Dalu Motor Berkah Abadi Audio ingkang sinarengan wonten ing rikanggan menika. Pramila sampun telasing tumbas kupon niki. Diundi nggih. Sing dereng tumbas tasih diparingi kesempatan. Niki Miyako nggih. Wonten malih kompor gas 2 tungku, ugi arit nggih, arit 5 arit, ugi kitan menika ada 3 voucher masing-masing 1 juta rupiah berarti 3 juta rupiah. Gua pilih panjenengan anggadhahi putra ingkang wancinipun kitan kudune borong kupon wonten ing sonten menika. Nggih, borong kupon. Lek sing oleh bapak-bapak nyerpisne ya saged. Entek. Nggih, monggo panitia untuk melaksanakan pengundian season ingkang